Bismillahirrahmanirrahim. Walamma arodalan sumangsane ngersakno sapa Allah Ta'ala. Allah ngersakno ibroza haqiqatihi ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti boten sekedar nur tapi akan diwujudkan secara fisik. Jadi Nabi secara nur niku wonten sederenge Nabi sinten Adam ya, secara nur niku enten sederenge Nabi Adam, tapi secara fisik tentu wujud beliau setelah dilahirkan Sayyidah sinten Aminah. Walamma awtalan semangsane ngersakno sapa Allah Ta'ala ibroza haqiqatihi ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi al Muhammadiyati kang bangsa Muhammad. Wa izharuhu lan munculno Nabi mertelakno Nabi, dipertelakno jisman hale rupa fisik, rupa jisim. Waruhan lan rupa roh. Jisman maknane fisik, waruhan lan rupa roh. Bisuratihi kelawan bentuk zahire Nabi, surah bentuk zahir, wa maknahu lan bentuk maknane Nabi. Makna mulai etika, ruhaniyah, terus perilaku-perilaku sosial jenenge makna. Nakola mengko mindah sapa Allah Ta'ala hu ing Kanjeng Nabi ila maqarrihi maring gon tetepe Kanjeng Nabi, yaiku min sodafati Aminata saking wadah Sayyidah Aminah az-Zuhriyati kang bangsa marga Zuhriyah. Waqat salan nertemtokno ha ing Aminah sapa al-Qaribu Allah sing maha parek al-Mujibu kang nyembadani bi antakuna den tertentokno sapa Aminah kelawan entokno sapa Aminah ana iku umman iku dadi ibu li Mustafahu maring wong sing dipilih Allah. Wa nutialan den umumno diundang-undang maknane diumumno secara masif. Wa nutialan den umumno apa fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Langit dan bumi dimaklumatkan semua menerima pengumuman di hamliha kelawan ngandunge Aminah. Bi anwarihi ngandung maring pira-pira nure Kanjeng Nabi az-zatiyati kang bangsa zatiyah. Jadi memang kahanane Nabi sudah berupa napa? Nur niku napa az-zatiyah. Wa soba kullu sabbin, wa soba lan dadi napa? Condong, maksudnya condong seneng. Apa kullu sabbin, saben-saben banjire rahmat, banjire nikmat. Dihubu binasi misobahu krana tiupan angin indai Kanjeng Nabi. Nasimu angin sing semripit napa? Angin sing napa? Semripit. Dadi suatu sing indah wong Arab nak darani sobah utawa nasim. Hubub niku maknane napa? Agak kencang napa? Agak kencang wong nak darani hubub. Wa kusiyat lan den paesi. Sanga kata yaksun terus dimabna masil dari napa kusiyat. Wa kusiyat lan den paesi dihiasi apa al-ardu bumi. Ba'datu lijat biha sause panjange pacekleke arep. Jadbun mana paceklek. Wa kusiat lan den paisi apa lardi bumi. Ba'datu lijat biha sause panjange pacekleke arep. Den paisi minan nabati sanging pira-pira tanduran atau tanaman. Kulalan halid dadi pira-pira hiasan sundusiat kan yang bangsa sundus, bangsa sutra. Maksudnya saat Nabi lahir, itu semua tanaman indah sekali, indah seperti biasanya. Wa ena'at lan dadi mateng apa asimaru buah. Wa adna lan dadi parek apa asajaru wit. Lil jani kedhe wong sing metik, lil jani kedhe wong sing kepen metik janahu ing napa buahe sajar. Walhasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Ini adna. Wana tokot lan ngomong bihamlihi kelawan napa hamilen bihamlihi klan dikandungi Nabi. Wana tokot lan ngomong bihamlihi klan dikandungi Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan, apa kullu dabatin saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki likuraisin kedua wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan bifisohil al-suni kelawan fasai biro-biro lisan al-arabiyati kampung so Arab. Ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas,
Nak saiki mpun wayahe nabi akhir zaman badhe lahir. Wa kharrat lan dadi jungkel. Kharra maknane jungkel. Terus napa? Wa kharra raqi'au wa anab. Wa kharra lan dadi jungkel tersungkur apa al asiratu. Apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir. Sarir jama'i asir wal asnam lan pira-pira berhala. Oleh tersungkur alal wujuhi ing atase pira-pira rai wal afwahi lan pira-pira cangkem pira-pira mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibae badhe lahir seorang nabi. Jadi apa wa kharratil asiratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Wa tabasyarat lan dadi seneng. Sangkata basyir wa tabasyarat lan dadi seneng. Sop apa wuhusul masyariki pira-pira hewan liyare wuhus iku kewan sing cara kuno satu galak kewan sing apa ganas wong Arab nak apa wuhus nek kewan biasa hayawan nek sing ganas kados harimau wong Arab nak apa wuhus apa wuhusul masyariki kewan-kewan ganase sing saka arah wetan wal maghribi lan kewan-kewan ganas sing saka arah kulon wadawa buhalan kewan-kewan rumangkange masyarik lan maghrib. Dabah ni jamak apa? Dawab. Kalau dabah kata sapi, wedhus wong Arab darane apa? Dabah atau dawab. Nanti yang ganas wong Arab darane apa? Wuhus napa? Darane apa? Wuhus. Al-fahriyatu kang bangsa segara. Wahtasat lan dadi ngrasa sapa apa al-awalimu pira-pira alam rasa minas sururi sanging seneng kak sahumayahu kang kaya senenge wong sing terpenuhi gelase. Dadi kamane kaya wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balaghah pokoke kak sanapa humayah. Terus wong Arab ku nandharani sesuatu sing bercampur niku kaksa napa. Dadi misalnya wong kok mahabbane pangeran wis sudah minum kaksal mahabbah napa. Kaksal mahabbah niku dadi istilah napa. Jadi wong Arab ku nandharani sesuatu sing wis campur aduk niku masrob, syarab alate iku kaksun. Jadi kados tengene Quran misale wong umat Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim apa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Dadi wa usyribu lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya syariba yasrobu syaroban wah syariba yasrobu syaroban ngene darani syaroban tahura. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan iku wong Arab nak darani usyriba wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur gawur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Ini disebut wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufri. Mulane teng toreko-toreko iku napa iku satoria napa toreko napa satoria niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti sing aran Imriti nak gimana napa Jurumia niku derek toreko napa satoria sing satoria teng Indonesia niku sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun ya di antara toreko Mu'tabarah selain Naqsabandiyah ya Qadiriyah niku wonten Sanusia wonten Tijaniyah wonten apa satoria niku sing diceritakno Imriti fa usribat makna domirisan dadi nek ya fa usribat mongko den asimane diombekno mesti den campur apa kulub kan hatta nahat qulubuhum linahwihi famin adi misanihi lam tahwihi terus fa usribat makna domirisan ya kalau terangno ya domirsaan iku ad-domiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Eling-eling apa ad-domiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Jadi domir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Ya napa? Oleh jumlah setelah. Jadi misalnya aku ngomong alim tu annahu zaidun alimun. Alim tu ngerti ingsun annahu ing sak temene kelakuan. Ya iku zaidun utai zaid iku alimun wong sing alim. Artinya hu di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak. Apa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mudhamir napa? Syah. Terus qul huwallahu ahad. Ya qul ngucap sira Muhammad
huwa utawi domir sa'an. Ya, jadi huwa utawi nak kuno maknane huwa te perkara. Asline ya lucu perkara apa kan. Maknane sa'an niku satu fakta napa? Al-amrul waqi', suatu yang nyata. Huwa utawi sa'an iku ngene. Allahu te Allah iku ahadun dat sing esa sing siji. Allahus somad. Terus Allah penjelasannya lagi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya huwa. Nah, karena hati itu tidak bisa spontan mengingat Allahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, terus hanya terwakili oleh domir sa'an. Ini apa? Fa usyribat makna domir sa'an. Padha fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi fa'lam mongko ngerti sira Muhammad annahu ing sak temene sa'an. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? Annahu la ilaha illallah. Nah, karena ngelafadzkan la ilaha illallah itu susah, apalagi ketika hadir terus kabeh mau digenti domir apa? Sa'an. Resikonya dia wow, akhirnya wiridane wong Satorya hu iku maneh sangka lafadz huwa domir apa? Sa'an. Ane terus digugat wong sing ora pati paham-paham nduk wiridan hu. Mergo wong Satorya nak wiridan ning gone napa gedung utawa teng ngene masjid niku sak masjid menapa hu niku hu ngenteni domir sa'an sangka fa'lam annahu la ilaha illallah hatta nahat qulubuhum li nahwihi famin azimi sya'nihi lam tafwihi. Karena Allah terlalu agung enggak terwakili oleh semua kata-kata. Akhirnya mau diganti domir apa? Sya'an. Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene tok. Ya pokoknya dia adalah dia. Kowe nyifati lomane, alime, cerdase, karire wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. Huwa min haitsu huwa. Semuanya huwa. Semuanya dia adalah dia. Itu jenenge apa? Domir sa'an. Ya fa usyribat makna domir sya'ni famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Sang kata hawa yahwi lam tahwi ora iso muat apa kulub hi ing domir sa'an. Terus akhirnya apa? Fa usyribat makna domir sya'ni. Dadi fa usyribat mongko den satukan apa kulub. Dadi maknane musyrab niku ngombe, maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Wong balaghah atau wong sufi ada apa? Masyrab atau fa usyribu fi wa usyribu fi qulubihimul ajla ikufrihim. Iku jenenge syarab. Iku wong Arab nak darani Ka'sa Umayyah, Ka'sal Maniyah. Jadi kalau wong mati, wong Arab nak darani yo qadza Ka'sal Maniyah. Dia sudah merasakan Ka'sal Maniyah. Nak wong seneng ya darani Ka'sal Mahabbah napa? Ka'sal Mahabbah niku bahasa-bahasa balaghah. Wa basyarat lan ngekeki bebungah sapa al-jinnu kelompok jin. Bi idlali zamanihi kelawan wis manjing zaman jin. Mesti jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang. Wantu hikat lan dadi rusak. Apa al-kahanatu sistem perdukunan. Dados riyen dukun saged ngakses berita langit mergo wonten bocoran saking jin. Tapi sakwise Nabi lahir semua akses ke langit ditutup. Ya semua akses ke langit apa? Ditutup terus nak jin kepengin nyadap informasi langit diantem kalian bintang napa? Kalian bintang. Ini waqifdom apa sebutnya rujumal lisayatin apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Ya, terutama sausi lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus riyen tapi ana hikmah mulane pangeran nak gawe yo kabeh ana hikmah terus riyen niku jin niku kerja sama kalian dukun niku wong paling kena dipercaya riyen eling-eling dukun itu dulu orang yang paling bisa dipercaya karena dekne entuk bocoran saka jin sing iso ngakses napa langit. Dirian lane wong iku ora oleh gedeng dukun temen-temen wis ben ono sing dukun wae wis dadi. So nyai kangelan wis nopo dukun. Mergo Allah gawe dukun niku dhisik ya ana hikmah. Umpama ora ana dukun niku ora ana bocoran ape ana nabi lahir ning napa? Akhir zaman. Iki kalau terangno wis sithik. Terus riyen sedherenge Kanjeng Nabi lahir niku dukun-dukun niku orang yang paling bisa dipercaya.
Mergi saged ngakses langit lewat perewangan apa? Jin. Jin iso delok ning langit. Nak ning Lauh Mahfuz iku suatu saat ana wong sing jenenge Muhammad. Wonge lahirane Mekah ngene. Sehingga zaman itu informasi tentang Nabi itu transparan, baik dari pendeta, kayak Rohibu Bukhairah, maupun dari perdukunan. Dia pun ngoten pangeran kersakno. Akhirnya Bani Hashim niku mboten pati dagang, mulane melarat-melarat. Bani Abdi Samsin niku tetap dagang, mergo ngerti nak Muhammad iku ora lahir lewat mereka. Eling-eling ya wae Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim didulur jenenge Abdi Samsin. Abdi Samsin iki sak turunane termasuk Muayyah, Muawiyah nggih niku bin Abi Sufyan bin Harb nggih bin Umayyah bin Abdi Samsin. Niku ngerti nak turunan Nabi ra bakal ning ndekne, mulane tetep nek mati dagang. Sementara Bani Hashim padahal Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim itu mbah keempat sangka Nabi. Niku pun ngerti tenan nak sampean putune iku bakal dadi nabi. Makanya dorawani lunga. Jadi Hashim wedi kok jangan-jangan era aku. Engko Abdul Muthalib yo wedi, jangan-jangan era aku. Abdullah yo wedi, jangan-jangan sehingga do tengok-tengok ning Mekah. Iku yo beritane sebagian sangka kahin napa? Kahin. Perdukunan. Jadi akhirnya mulai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomong napa dukun. Hazza itu dukun kain. Jadi Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah, beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang Heraklius, beliau datang ke Palestina, teng pemerintahan Romawi. Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak ning Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya Nabi. Ya, mengklaim dirinya Nabi. Ya tentu bagi kita itu enggak ngeklaim banyak Nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang Nabi. Singkat cerita Hiroklu kalau dalam kitab-kitab Hiroklu itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan itu mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, no? Presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia, termasuk ketemu sinten Hiroklu. Setelah Abi Sufyan datang, dipanggil sama Hiroklu. Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya, masyhur. Ini ada di Bukhari, saya ulang lagi ini ada di Bukhari. Setelah menghadap, kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi. Kata Abi Sufyan, ya kenal, itu masih keluarga saya. Ya itu saya kenal, karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak? Enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong. Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh apa? Kesaksian dari seorang musuh karena Abi Sufyan belum iman. Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja enggak? Mbahnya enggak. Terus pengikutnya itu orang-orang lemah atau orang-orang kuat? Orang-orang lemah. Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa enggak setelah ngikuti Muhammad? Enggak ada yang murtad. Bahkan fanatik sekali dengan Muhammad. Namanya wani mati demi Muhammad. Ya mereka nyebut masih Muhammad, masih jangkau. Sampai terus akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Hiroklu membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan sendiri. Itu yang namanya Muhammad itu nabi betul. Sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Ya. Di antara logika yang dibangun Hiroklu itu begini. Kenapa saya tanya bapaknya raja atau enggak? Andai kan bapaknya Muhammad seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abihi. Dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin jadi raja lagi kayak bapaknya. Jadi Kanjeng Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap dianggap gerakan apa? Sosial. Dan itu kalau bapaknya raja berarti apa? Rojulun yatlubu mulka abdi. Dia bikin gerakan gitu supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya. Ketika kamu bilang bapaknya tidak raja, berarti murni karena tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga cerita akhirnya
Hiroklu manggil temannya dia yang ahli kahana Hazza. Kamu ke sini. Ketika teman-teman diskusinya yang sama-sama menguasai kitab langit, tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu rojulun muhtadinun, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Terus kata Hiroklu, ndak itu masuk, itu pasti tidak Yahudi. Meskipun orang Yahudi berkhitan. Terus ketika ada cerita Innal Arab yahtatinun, orang Arab itu berkhitan. Jadi orang Arab meskipun sebelum ada Islam itu sudah berkhitan karena masih punya sisa-sisa Ibrahim, milati Ibrahim. Waktu Hiroklu iman saat itu dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad, latat jasamtu ilah. Dan saya kalau ketemu dia, wala ghusal tu qodamaihi, pasti menah dak wajahi sikile tak umbah. Niku jari sinten Hiroklu. Itu juga berdasar kahana. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan dalailun nubuwah kemudian menyitir omongane ahlul kahana. Nah tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama, termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil. Zaman itu kahana masih orisinil dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane nubuwatu Muhammad iku arafahal fasik wal fajir was saleh wat toleh. Bahwa kenabian Muhammad adalah pendeta yang ngerti kaya Ibu Bukhairah, paham ya? Wong Yahudi yo ngerti, dukun nggih ngerti. Saking populernya berita itu di langit dan langit zaman itu bisa diakses jin. Jin terus menginformasikan kepada kahana. Paham ya jadi fenomena. Tapi terus sistem ini hilang setelah lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya ana hikmah ya. Tadi andaikan enggak ada kahana yang jadi muqaddimah diutusi Nabi, orang enggak cukup punya informasi tentang Nabi. Ya, terus ribet dong, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi. Nabi ku apa? Saya untuk perintah ke Jibril. Jibril ku apa? Kan pewanjang. Beda orang Yahudi Yahudi kenal Jibril, kenal Mikail, paham ya? Roh Ibu Bukhairah ya kenal Nabi akhir zaman. Sehingga wong kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saiki wis di seminar, wis dadi trending topik juga orang sudah bicarakan itu semua. Paham ya? Terus kabeh sing dikek pangeran ono hikmah ngene. Kahana zaman iku ana gunane, termasuk bocoran langit. Nak ape ana nabi akhir zaman iku berdasar napa? Kahana. Mane Imam Bukhari ngebabkan dalailun nubuwah niku termasuk komentare ahlul kahana. Paham ya? Tapi kahana sebelum itu, sebelum ada napa pemutusan hubungan apa langit. Iki jenenge napa? Semua ngerti wa basyaratil jinnu bi dzali zamani wa antuhiyatil kahana tu warahibatir rabbaniyah. Terus wala hijalan dadi guncing. Wala hijal itu sesuatu sing gumlenter napa. Wala hijalan dadi ngerti, semangat. Nyemangatno bi khabarihi lan khabar anane Kanjeng Nabi sapa kulo hibrin, saben-saben wong pinter, khabirin kang bijak. Wa fi khula husnihi lan ing dalam sifat hiasan sifat apike Nabi Khulayu hiasan husnul wa apik untuk apik sing dipadakno hiasan taha padha bingung ana sing maca tahin taha sami sangka taha yati hutaihan maknane apa bingung dan semua orang pintar membicarakan Nabi tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung mesti bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu bahasa balaghah apa? Wa fi khula husnihi ta. Ya wa fi khula husnihi ta. Jadi ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu tahin, semua itu kebingungan, total, semuanya bingung. Ya tadi eling-eling ya terus mulane ngaji utuh khatam, kaya wong-wong Islam garis keras. Wah, dukun enggak bisa diterima. Umpama ora ana dukun, niku ora ana nubuwah. Saiki misale ya. Fir'aun. Kenal teman Fir'aun. Nah, Fir'aun niku nganti ngerti nek ana nabi Bani Israil omongane sapa njero dukun. Fir'aun diomongi mbek dukun-dukune nanti ada bayi Bani Israel sing kana sababan fi dhahabi mulkika. Nanti
bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Akhirnya semua bayi Bani Israel dibunuh. Ternyata ya nyata, saya menghabisi Fir'aun, Musa. Otentik. Apa? Otentik. Semua berita gitu. Nabi Muhammad ya sama. Abdul Muthalib ketika putune lahir, ditekani pertama ya Kahina, seorang dukun perempuan. Itu ngomong, putumu iku yabluhu minas syarab al-masyariq wal maghrib. Putumu iso ben mulya wetan nganti kulon sak donya mulya. Mun Abdul Muthalib seneng putune lahir, dia berdasar omongane Kahina. Ya mulane terus mulai sihir, mulai opo ae. Wa ilahitun sabul butunul apa? Quraisy iku wis krasa. Kok dalam tubuh saya ini seakan-akan ada apa-apa. Iku yo omongane Kahana. Ya sampai akhirnya wasumi fi sulbihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakara wa ta'ala wala. Ya jadi pangeran gawe dasar-dasar dunia wis koyo ngono. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong NU, ya ora wong Muhammadiyah, malah pendeta, malah apa? Nabi umur 12 tahun, jadi Abu Thalib teng Sam. Ayo sing ngerti nek dene calon nabi ku, ya ora NU, ora Muhammadiyah, ya ora PKS, ya ora apa. Sing ngerti malah apa? Pendeta. Ya coba pendeta ngertine berdasar apa? Kitab-kitab samawi mbek kahana, mbek napa? Kahana. Iku pangeran, jadi pangeran wis pancen ngono. Jadi mulane Imam Bukhari ngebabno napa? Ngebabno dalail nubuwah iku termasuk ngebabno qaulu ahlil kahana. Ya mergo pas iku pancen ngono tenan. Wis contoh gampang-gampang andelok tengene raja-raja mulai Firaun, mulai Namrud. Kebijakannya itu berdasar informasi ku ahlul kahana. Dan semuanya itu benar. Semuanya itu benar. Akhirnya betul zahabu mulki Firaun karena Musa. Meskipun Fir'aun berusaha mati-matian membunuh bayi Bani Israel, malah lali, malah sing mestine lakone malah di rumah. Mergo pangeran mau ngetokno nak Fir'aun iku goblok. Ngrumat kok ngrumat musuhe. Jadi pangerane mau kepengin apa wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma apa kanu napa khotin pangeran butuhe ben ketok gobloke Fir'aun. Wong kok ngrumat musuhe. Jadi rasa mbok fikih, piye hukume wong Islam di rumah wong kafir? Piye nak muni haram ya keliru. Nabi Musa di rumah wong apa? Kafir. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Mane karo dadi Islam garis keras, hukum Islam di rumah wong kafir ku kafir. Dan Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Ora ono ning tarane Muhammad di rumah wong NU Muhammadiyah PKS. Sing rumah marah apa? Abu Lahab. Fir'aun rumah sinten? Musa. Nabi Musa ora tahu di rumah pondok, di rumah kiai. Sing rumah to? Fir'aun. Jadi, tapi Allah niate ngenyek, yaiku mau Fir'aun sing membasmi bayi Bani Israel justru ngrumat Musa. Jadi kamane pangeran kepen maklumat, iki lho sing aku pangeran. Wong kok gobloke ngono. Musa kok tiru di rumah. Isin wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma wa anu khotin. Kabeh ketok gobloke, ketok salah. Wong kok ngrumat Musa. Jadi pangeran cara Jawa melehno sinten? Tapi omongane kahana iku ora ono sing salah. Ya omongane kahana iku ora ono sing salah. Mimpinya Abu Jahal ya ora salah, mimpinya Abu Lahab ya ora salah. Abu Jahal roh nak kanjeng Nabi ku ya roh dene. Masyhur dadi Abu Jahal Abu Lahab udah mimpi. Sampeyan niku kowe nak mau Madinah melawan Muhammad dia mati, mulane rasa berangkat. Iya do mimpi. Mulane akhire iku dorawani perang Badar dorawani. Sing marewani mergo diprovokasi. Diprovokasi kancane. Lho kira melok perang, mau jebule ke wandu. Wah akhire terus wani orang. Akhire mati tenan. Kanjeng Nabi ketok Nabi ku sebagian ya omongane Abu Jahal. Abu Jahal wong religius, mangka Abu Jahal kok wong religius. Jenenge Abdul Hakam, nggih jeneng Abu Jahal napa? Bapak dari kebajikan niku jenenge Abu Jahal. Jadi wong Arab nak ngundang Abu Jahal apa? Abdul Hakam. Kuwi ku pintere ra karo njur cerdas. Sanging cerdas Abu Jahal sesuk ape berangkat ning perang Badar, sesuk ape berangkat ning perang Badar ku ya ta'allaqu bi astaril Ka'bah. Dekne nyekali kiswah Ka'bah ning Multazam. Nah nek nak sering dungane Multazam iku ya
Abu Jahal ndongane nang Mutasil yo nangis. Ya Allah masyhur, saana buah itu jamaah terus iki ndongane jamaah. Ayuna aqta'ulir rahim. Ya ayuna aqta'ulir rahim. Wa ja'ana bima la na'rif fa akhinhul hudata. Saya kata ahana yuhinu. Ya Allah, siapa besok yang memang benar-benar salah menurut pandangan engkau, fa akhinhul hudat, maka bunuh besok. Umatnya menyamin kabeh. Pokoke cara Jawa sing salah seleh. Ternyata Abu Jahal itu kalah, mati. Ya ke sing Islam. Berdasar dongane Abu Jahal. Saman delok teng tafsir. Intas taftihu faqad ja'akumul fatah wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. Iku kuwabe asbab nuzulnya nerangkan intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Jika kamu mencari siapa yang benar, maka ini sudah nyata siapa yang benar. Karena kamu pernah pakai ukuran siapa yang benar adalah menang. Sementara Abu Jahal kalah. Jadi nubuwah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nubuwah sing zaman qoblal wiladah, sing zaman qoblal wiladah itu diakui ahlul kahanah, ahlun nasara, ahlul yahud. Terus awal zaman wong Yahudi ora kena dipercaya. Iku rak saiki. Dhisik kena dipercaya. Quran dhewe percaya. Iku disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong Yahudi wong Nasrani ku kenal Muhammad sedetail mereka kenal anak mereka sendiri. Mane wong Yahudi diceritakno Quran wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Dulu orang Yahudi nek ape perang iku wasilah mbek Kanjeng Nabi. Dadi wasilah gunane kuno, mane wasilah dihalal yo pantes. Mergo wasilah mbek Kanjeng diharamno yo pantes. Mergo pertama sing wasilah iku ya, mulane saiki khilaf bena NU ambek Wahabi. Oh ya masalah mulai dhisik masalah. Cuma aku mau cerita dadi mulane iku jare Ibnu Hajar Al-Asqalani zaman iku memang kahana itu bisa dibenarkan. Sehingga Imam Bukhari gawe dalil dalailun nubuwah lewat qaulu ahlil kahana. Paham ya qaulu ahlil kahana. Zaman bayangkan ya, misalnya Nabi lahir di Cina atau Nabi lahir di Korea Utara. Kan nggak ada mitos sama sekali tentang Satrio Piningit misalnya. Nabi aku kan bingung. Beda nak lahir teng Mekah, lahir di Palestina atau lahir di Jazirah. Orang wis geger akan datangnya Nabi akhir zaman. Meskipun geger ini digulir dukun, pendeta, para rabi Yahudi, enggak apa-apa, tapi sementing wong wis geger sih. Ana mukadimah ya apa? Ada mukadimah. Terus sifatnya detail, maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis. Betul. Paham ya? Mulane ateis itu luweh ribet. Mulane ele-ele Yahudi Nasrani iku Islam sik ngapresiasi, napa Islam sik ngapresiasi. Sampai apa wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lakum. Jadi dzabaihul yahud sah. Tapi nak dzabaihul majus gak sah. Dzabaihul nasara sah. Tapi dzabaihul majusi gak sah. Tetap diregani mbek pangeran. Piye-piye Yahudi Nasrani iku pernah memberi kontribusi sejarah dalam Islam. Ya, jadi kudu ngaji ya, jadi terus nurut garis pokoknya Yahudi mesti keliru. Dan Yahudi mesti keliru berarti juga keliru ketika nyifati Nabi akhir zaman. Padahal dalam hal itu mereka benar. Itu alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Bahkan ketika Allah nyifati Nabi itu ora ono Nabi Muhammad iso ono ning ADRT NU Muhammadiyah ora ono. Sing ono iku apa? Fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi alladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit Taurati wal Injil. Ketika Allah nyifati Nabi Muhammad, nabi yang mereka temukan ya, an-nabi ummi alladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit Taurati wal Injil. Nabi yang mereka temukan, yang data-datanya mereka temukan fit Taurati wal Injil. Iku pangeran ya, mulane sedurunge Nabi Muhammad lahir iku ana dominasi Yahudi Nasrani. Iku ana hikmah. Mergo terus do nunggu Nabi akhir. Masuk lalu lucune para pendeta iki fanatik bukan. Jadi semua Yahudi mau tersaingi, sing pendeta seneng.
Nanti ketika Ape masuk Palestina, Yerusalem dari Ibu Bukhairah, Abu Thalib ponakan jak mulai nanti mesti dibantu orang Yahudi. Itu disebut wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara, dan akan sangat mencintai Muhammad, mencintai orang Islam, orang-orang yang mengatasnamakan dirinya Nasrani. Buktinya roh Ibu Bukhari peduli keselamatan Kanjeng Nabi. Yahudi boten. Nah, ini cara teori paling mungkin bersinergi be Islam itu Nasrani. Tapi kemudian ya itu setelah itu ada muharraf. Ada Nasrani yang sudah tidak orisinil, disebut yuharrifunal kalimah amma wadi, sudah mulai ada tahrif. Sehingga kita harus fair, ada periode tahrif, ada periode qoblat tahrif. Lah sing qoblat tahrif ini yang semuanya membicarakan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka yang saya beri kitab Taurat dan Injil mengenali Muhammad sepersis mereka mengenali anak mereka apa? Sendiri. Pun kula terus nae. Wa utiyat lan den paringi sapa ummuhu sapa ibune Nabi fil manami ing dalam sare. Den paringi to ditekani fil manam faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin. Innaki satemene sira qad hamalti teman-teman ngandung sira bi sayyidil alamin. Kamu itu mengandung bi sayyidil alamin wa khairil bariyalan api-api makhluk. Wasami lan jenakno sira niku pakai khitab muannasa mukhatabah. Jadi idribi berarti kalau sami napa? Sami berarti apa? Sami. Wasami lan jenakno sira Aminah hi ing Muhammad idza wada'tihi nalikane lahirna sira ing Muhammad mbok jenakno Muhammadan li annahu karon satene Muhammad satu madu bakal den puji apa ubahu akibatnya Muhammad. Maksudnya mulane kalau ini kan bermatur hampir semua asma itu alam mangkul, no? Alam mangkul. Darani Muhammad orang yang dipuji karena nanti semua sifatnya terpuji. Wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmadu. Walama tamalan semangsane sempurna min khamlihi saking ngandung ning nabi. Atau saking kandungane nabi, ngandung ning nabi apa syaroni rong wulan. Ala masyuril aqwali ngatasi masyuri pira-pira kaul almarwiyati kang den riwayat. Ketika nabi dalam kandungan 2 bulan, tufia kapundhut bil Madinati ing dalem Madinah al Munawwarati kang munawwarah sapa abuhu. Yaitu tufia mabni majhul abu dadi naibul fa'il. Sapa abuhu bapake Kanjeng Nabi rupane Abdullah. Wa kana lan ana sapa Sayyid Abdullah kok dijitaza. Iku teman-teman nglewati sapa Sayyid Abdullah. Liwatan di akhwalihi kelawan keluarga ibuke Abdullah. Ya akhwali berarti keluarga dari ibu, no? Keluarga dari ibu. Nah akmam keluarga dari bapak. Eleng-eleng ya wong Arab kados kula nak darani dulure bapak kula iku jenenge ammah, napa? Ammah. Nak dulure ibu kula jenenge apa? Khalah, napa? Khalah iku adat Arab. Bani Adi rupane keluarga Bani Adi minat Taifati saking kelompok An-Najjariyah kang bangsa Najjariyah. Terus keluarga besare Nabi sing saking ibuke niku rata-rata profesine Najjariyah napa? Tukang kayu napa? Tukang kayu utawa tukang batu. Mulane Kanjeng Nabi sakwise hijrah niku sing nyambut nggih Bani Najjar napa? Mergo keluarga saking ibu, nggih keluarga saking ibu. Nabi pertama gadah mimbar niku nggih gaweane Bani Najjar. Lah abae Kanjeng Nabi ketika Nabi ini kandungan 2 bulan niku dolan teng mriko teng Madinah. Iku pangeran. Mulane Mbah Mun sering dawuh aja geman nyepelekno nasab saka ibu, ya aja geman nyepelekno nasab sangi ibu. Nasab resmi kok bapak. Tapi nabi ku sing berjasa sing akeh nasab kok ibu. Nabi nasab kok bapak iku donggorohno nabi termasuk Abu Jahal, Abu Lahab nasab kok bapak. Bareng nabi hijrah di rumah keluarga saka ibu. Ibu pangeran. Terus pangeran sing gawe isyarat delala kampung Abe Nabi Madinah. Sedurunge Nabi hijrah didesain, diketir, apa Nabi kabudut temui di rumah Bani Najjar. Nah, Nabi pertama hijrah sing rumah nggih Bani Najjar. Ku pangeran dadi nasab resmi kok bapak, tapi Allah iku ora iso ngilangi, ora kersa ngilangi fungsi nasab saking ibu. Ya, dadi eling-eling ya, dadi Nabi Muhammad nasab kok bapak. Kan wong Quraisy dulure Nabi kabeh nasab saking bapak. Nasab saking bapak sing masyhur loyal namung Abbas mbek Hamzah, no? Abbas mbek Hamzah.
Nah saking Ammah wonten Sofiyah, namun 3 sing terkenal. Misalnya wonten Sayyidina Ali, tapi bisa dihitung. Tapi sing gorohno Nabi hampir mayoritas tiyang Quraisy. Zaman itu ya, tentu ini bicara zaman itu. Wong Bani Najjar hampir 100% mukmin bagi Nabi. Bahkan sebelum Nabi Rawuh wis mukmin. Mulane Nabi Rawuh langsung tolak al-badru alaina mergo wis iman. Jadi kamane gak usah ngandani, gak usah dakwahi wis iman. Iku pangeran. Mulane ini kula matur, Mbah Mun sering dawuh ora ana kitab madae ning bab ilmu sebaik berjanji. Kitab madae ngelem Nabi sebaik napa berjanji. Min haisul ilm dari sisi ilmu. Mergo wau Nabi hijrah teng Madinah. Delalah abae ya disarekno teng Madinah. Sing rumah abae ya keluarga sangka ibu. Engko sing iman mbek Nabi langsung di keluarga sani. Nah baru top Qosaniyah setelah peristiwa itu baru suku Quraisy do iman. Iku wae mendekati Nabi wafat. Ngene iku idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinil afwaj. Jadi imane suku Quraisy mayoritas iku sausé Nabi menang. Cara Jawa kaya tunggal wong Nabi menang. Sementara imane Bani Najjar pas Nabi terusir. Isiku kabeh kersane pangeran, ya, tapi tetap nasab iku sing diiktibar nasab kok bapak. Cara formal fikih lah sing diiktibar nasab kok bapak. Tapi dia jogeman mungkiri nasab sangka ibu. Mergo Nabi piyambak niku sing rumat terbesar itu keluarga saking ibu. Niku Bani Najjar. Mulane napa ten iki tu via bil Madinatil Munawwarah. Dadi zaman iku pangeran koyo wis gawe alamat. Engko Kanjeng Nabi rak mulih ning keluargane ibu. Jadi kamane Nabi lahir ning keluargane bapak, sareane ning keluargane ibu. Paham ya, jadi sempurna Nabi cara bilur waliden sempurna lahir ning keluargane bapak, ngene iku teng suku Quraisy, wafat ning keluarga ibu. Jadi kamane enggak jauh-jauh saka keluargane ibu. Kaya zaman abae ya wafat ning Madinah. Tu fiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adiyyin minat Thaifatin Najjariyah. Ijtaza maknane nglewati ya, lewat. Jadi pas lewat gerah akhirnya terus di rumah mbek dulur-dulure. Sampai sak wulan terus kapun. Lane paspor bahasa Arab risalah tajawuzat surat apa transit surat transformasi dari antar negara. Lane darani majaz. Lafat nak hakikat itu jenenge hakikat. Misalnya asadun darani macan jenenge lafat hakikat. Asadun dimaknani rajulun syuja'un lelaki yang kendel jenenge majaz. Berarti melewati makna hakikat, ya melewati makna hakikat. Ya, jadi terus diikutkan wazan ifta'ala jadi ijtazah, apa? Ijtazah melewati. Jadi pas lewat teng Madinah, Sayyid Abdullah gerah terus di rumah keluarga besar Bani Najjar. Wa maka salan manggon sapa Sayyid Abdullah fihim ing dalam Bani Najjar manggon syahron ing sakwulan saqiman haliger gerah. Yu'anuna kang padha ngrumat sapa Bani Najjar sukmahu ing gerah Abdullah wa syakwahu lan lorone Abdullah. Ya dari kata ana yu'ani terus yu'anuna. Jadi keluarga Bani Najjar ngrumat Sayyid Abdullah sebulan penuh. Sampai kapun jadi pangeran itu jadi wis koyo ngono isyarat pangeran lalah Nabi wah bae disarekno nang Madinah. Nabi akhirnya disarekno teng Madinah. Dieling-eling dadi Nabi lahir dan besar di komunitas abahnya, tapi Islam besar di komunitas ibunya sampai wafat. Ya, mana itu keman nyepelano nasab saking apa ibu. Nanti kena rapi aja asal itu, tapi apa payune asal itu serapopo sesuai. Paham ya, jadi walhasil itu ya semua kersane pangeran. Ya sesuai kersane pangeran, ya ora usah protes sesuai kersane pangeran. Jadi nasab resmi kok abah, tapi Kanjeng Nabi koyo-koyo dilingno pangeran. Lalang balik malih teng Sayyidah Fatimah. Ora ana habaib kecuali pada akhirnya lewat seorang ibu. Jadi ku Fatimatus Zahra. Iku pangeran kabeh sing ngersani. Kabeh habaib kudu Kanjeng Nabi gelem ra gelem kudu lewat seorang perempuan. Gini ku Fatimatus Zahra. Yus ngono pangeran kersane. Paham ya, terus iku kabeh kersane pangeran. Walam matamalan swangsane sempurna min hamlihi saking hamile Nabi, mesti ngambil Nabi ala rojihi ing atase kaul sing rojih, kaul sing unggul apa tisatu asyurin, apa 9 bulan komariatin kang bangsa rembulan. Jadi 9 bulan
dalam hitungan komariah. Wa ana lan wis manjing. Ana maknane wis manjing. Mulane darani al ana ing dalam sai iki. Wa ana lan wis manjing li zamani kedue zaman apa ayan jalia yen to muncul anhu saking zaman apa sodahu apa bentuke Kanjeng Nabi. Kamane sudah saatnya Nabi itu muncul. Hadara mongko hadir ummahu. Ya hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Jadi ummahu dados maf'ul ba'ih. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Lailata maulidi ing malam lahir Nabi sapa Asiatu Asia. Terus niki Asiatu dados fa'il nggih. Hadara ora usah tak mergo wonten fasil, wonten apa? Fasil. Waqat yubihul faslu kata ifi fi nahwi atal qadiyah bintul wadihi. Dadi oleh misale ata Zaidan Fatimatu, paham ya? Ata Zaidan Fatimatu. Tapi kalau jejer kudu atat Fatimatu Zaidan ya. Kalau jejer harus apa? Atat Fatimatu Zaidan. Karena jejer. Tapi sekali dipisah boleh apa? Ata Zaidan Fatimatu. Paham ya? Kalau dipisah boleh tanpa tak. Kados niki. Hadara fa'ile iku Asia. Nggih, fa'ile hadara niku Asia, tapi boleh hadara tanpa tak karena sudah dipisah ummahu napa? Ummah. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahir Nabi. Sapa sing hadir? Asia tu Sayyidah Asia. Nggih niku bojone sinten? Fir'aun. Bojone sinten? Fir'aun. Wa Maryam lan Maryam. Finiswaten ing dalam rombongan wong wedok minal hadiratil kudsiyah sange rombongan kang bangsa alam kudsiyah. Alam kudsiyah alam langit. Wong barani bangsa wong kudus wah terus awur. Enak wae. Oh, ribet wong sing teko wong kudus kok jeneng ribet ora. Kudsiyah nang mriki niku mboten kudsiyah kudus mboten apa. Alam sing bangsa kudus bangsa langit mbrono. Maksudnya Asia ambek Maryam sing wis dadi alam langit, ora Asia tanggamu ya ora Maryam tanggamu. Maksudnya sing Asia ambek Maryam sing beliau-beliau sudah menjadi alam hadiratil qudsi. Wa akhodalan ngalap ha ing Aminah apa al-makhadu lara apa yang lahirno. Pokoke makhod itu kesakitan yang karena mau melahirkan. Fawaladat mongko nglahirno sapa Aminah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jin lahirna nuron khale rupa nur, khale rupa sinar, ya talak lau ingkang sumlorot apa sanahu keagungane nur. Apa ya sanahu keagungane nur. Ayo dong waca sing nang gimana? Waca. Kamu kajian. Ayo bareng-bareng. Wa hayyan ka samsi min kamu shimik kamudi'u asfarat anhu laylatun gharra'u laylatul maulidil ladzi kana lidin sururum yaumi wasiyau yaumana labbi was'ihi wad'ihi banatu min fakharin malam tanah lam antanal nisa'u wa atat qawma abi afdal mimma hamalat qablu Maryam azra'u maulidun kana minhu fi qalilku wa balu
في أنقاض ولد المصطفى مصطفى وحق الهناء. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Nabi lahir kan fawaladathu sallallahu alaihi wasallam nuron yata'lahu sana. Wa mukhayyan lan banget padangi, banget terhormati kasamsi kaya srengenge. Mingka sanging sira, sanging panjenengan, mudiun kang banget madangine. Asfarat kang dadi padang anhu sanging lahir Nabi apa lailatun apa bengi khara kang dadi sinar. Dadi kamane di malam itu yang harusnya gelap menjadi terang benderang. Mergo lahire Kanjeng Nabi. Nah, lahir Nabi itu sifat Lailatul Maulid. Iku malam kelahiran ala dikang kana kang ana iku lidine kedhe agama apa sururon apa seneng. Mane kesunatan wong ku seneng mergo wis lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam kelahiran yang agama ini seneng sekali karena menemukan pemimpin yang sejati. Biomihi lan lahire Kanjeng Nabi wasdiaun lan ceria. Yauma nalat ing dalem dinane merkoleh biwat ihi klan nglahirno Kanjeng Nabi sapa Ibnatu Wahb bin putrane Wahab. Ko Aminah Ibnatu Wahb bin. Aminah itu mendapatkan dengan melahirkan Nabi min fakhorin saking kebanggaan. Sing malam tanal kang ora merkoleh ing fakhor sapa Anisa umume wong wedok. Samane kemuliaan Fatimah apa Aminah ya kemuliaan apa? Aminah Ibnatu Wahb itu enggak akan tersaingi oleh perempuan manapun karena lewat beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir ini yaumanalat diwat Ibnatu Wahb bin fakhorin malam tanal nisa. Wa atat lan yo rawuh sapa Aminah. Rawuh tanggawa kaum maha ing kaum Aminah oleh gawa bi Abdullah kelawan bayi sing luwih utama. Mimma dibanding bayi hamalat kang ngandung kobrus durunge Aminah sapa Maryam ala zra'u kang perawan. Jadi maksudnya Aminah membawa Muhammad, membawa Rasulullah dengan status membawa orang yang lebih utama ketimbang sing dilahirno Maryamul Azra. Artinya Maryam lahirno Isa, Aminah lahirno Kanjeng Nabi. Berarti apa? Aminah membawa kelahiran yang jauh lebih utama timbang yang dilahirkan Maryamul Azra. Terus Nabi lagi maulidun. Ane kula suwun wong iku kudu ana kontribusi tauhid ya, ulama iki warasatul anbiya kudu nguatno tauhid. Mergo ciri utama Nabi piye? Lahir yang membawa tauhid, bawa berkah untuk tauhid, bawa sial untuk kekafiran. Ya, bawa sial untuk kekafiran. Jadi artinya wong nak logikane tauhid iku mapan, mesti logika kekafiran hilang. Iki disifati malih maulidun iku ana kelahiran kana kang ana minhu saking maulid fitolil kufri ing dalam kelahirane kekafiran tole iku manane kelahirane kekafiran apa wabalun bencana alaihim ing atase ahli kufri wa wabaun dan musibah. Satu kelahiran sing dadekno musibah bagi sistem kekafiran. Mergo dakwah Nabi semua mengarah ke tauhid. Mulane Nabi pas lahir berhala ya rubuh. Jadi Nabi lahir itu yang rubuh dua. Satu berhala fisik, napa? Berhala fisik ya rubuh. Dua logika kemusyrikan juga rubuh. Paham ya? Nah, sekarang kita tugasnya juga gitu. Kalau di era modern tentu ora usah nutuki patung, tapi logika patung itu hilang, logika syirik hilang. Jika patung tidak lagi disembah, tapi mau dienggo hiasan. Itu lumayan menang Islam. Senajan nek iso ya tetap haram, tapi tetap lumayan. Dari patung yang dulu didewa-dewakan, saiki patung mau dadi napa? Hiasan, terus didol. Barang protol ditoto, terus wis sama kan cara saiki wis sama kan. Larang ta ora patung elek kan regane. Nek cara transaksi kan patung iki regane 1 juta. Elek ngono, 1 juta, 500. Kan camah kok. Dhisik dipuji-puji kok darane. Napa? Saiki mau didol tempat notrek iku camah iki. Iku apa maulidun kana fitolil kufri wa balun alimabun. Dia mengke makhluk jam sekedap sesuatu kados pas malam Jumat menika wonten diselingi ya Nabi salam alaika bahwa ini mergi napa pas makhluk apa kiam. Ya saiki paham ya jadi di antara sifat Nabi napa satu kelahiran yang menghancurkan sistem
kekafiran, baik yang fisik kayak zaman Nabi lahir berhala-berhala hancur maupun kekafiran sing sifatnya maknawi yaiku logika atau pemikiran kekafiran. Iku kabeh hilang sebab lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing saiki diterusno para ulama yang misinya juga menguatkan tauhid. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo selalu, maksudnya selalu berdatangan. Mana darane tawalat, cara kuno ana tumpo-tumpo. Datang sekarang, datang lagi, datang sekarang berurutan. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo apa busrul hawatisi, apa berita kesenengan sing diomongno barang ra ketok. Hadib, mulane bahasa Arabe telepon saiki apa? Hadib, mergo swara tanpa rupa ana swara tapi raine sing telepon gak ketok. Lan bahasa Arab saiki nek darane telepon apa? Hadib. Nah, hadib riyen mboten ana swara tanpa rupa, tapi iku makhluk jin mbok malaikat nek riyen saiki mboten HP. Wah ribet. Ya mulane jadi ketika Nabi lahir itu suara-suara tanpa rupa itu bermunculan semuanya ngasih berita gembira. Itu bahasa Arab apa wa tawalat busyrul hawatif. An sunne kelakuan iki an mukhafafah minas saki lah dari kata annahu terus ditakhfif dadi apa? An sunne kelakuan iku ngene kot wulida teman-teman wis dilahirno sapa al Mustafa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mestine wa haqqo lan dadi mesti apa alhanau kenyamanan. Mulane kula suwun wae Kangkang kudu kulino seneng. Piye-piye kita duwe nikmat terbesar yaiku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah iki sing tengene apa sing tuturat iki apa? Walana busyra bisa'din mustamirrun laisa yanfat haitsu utina ato'an faqa fil khus apa haitsu utina ato'an jama'al fakhral mu'abbad. Jadi nah istilah Habib Ali, kita ini harus bahagia terus karena kita dikasih sesuatu yang mengumpulkan semua kebaikan. Jama'al fakhral mu'abbad. Nah istilah teng berjanji niki napa? Wa tawalat busyrul hawati fi angqat walidal mustafa wa haqqal hana. Sebagian ulama istilah napa busyrolana nilnal muna zalalana wa falhana. Atau ngene dibak napa sa'da abdun qatamalla wanjala anhul hazinu. Terus mulane Kangkang bengak-bengok tak barno iki. Nek menawa saking senenge Kanjeng Nabi. Seribet. Soale wong seneng luwih bener timbang susah ngono wae. Soale wong seneng luwih bener timbang wong susah. Wong Kanjeng Nabi wis lahir kok cek susah mikir apa wae. Wis dhe nikmat terbaik. Jenenge apa walana busyra bisadin. Walana yang tetap kedhi kita al busyra tai gembira. Bisadin kelawan bejo. Mustamirin sing abadi. Sing lesa kang ora ana apa saat iku yang faju bakal ilang apa saat. Kita ini selalu bahagia, yang tidak akan hilang kebahagiaan iku. Dari Habib Ali, napa Soibu Simpit turun. Mergo apa? Haitsu utina atau antana kita ini dikasih pemberian sing jama'al fakhral mu'abbad, yang pemberian itu membawa kebanggaan yang abadi. Ana kiai-kiai iso susah sangkang iso. Ribet masuk dunia ribet kesuwan terus kanggo wae mangan bengak-bengok bar. Bengok-bengok kuasal turu pangine. Bengak-bengok nesben ngono. Soale anggap wae ku ibadah seneng. Wah. Kowe nyesali nasibmu malah nyemplung kali ribet. Wah, wis pokok ibadah ku seneng. Senajan aku ya roh seneng mriku asine ya ora bener, tapi lumayan timbang susah. Hadza utawi iki waqt istahsana niki mengke makhluk kiam sekedap ngergani Said napa berjanji karena beliau ngendikan hadza waqt istahsanal kiam. Hadza ifam hadza waqt istahsanan teman-teman nganggep bagus. Mesti nganggep bagus al kiamah ing ngadeg inda zikri maulidina likane nyebut kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyarifi kang mulya sapa aimatun pira-pira imam. Sungguh banyak ulama yang berpendapat bahwa sebaiknya saat baca ini sebaiknya adalah berdiri. Jadi waqtis tahsanal qiyamah inda zikri maulida syarif sapa aimmatun pira-pira imam zawu riwayatin kang duweni riwayat wa rawiyatin lan pemikiran sing bener. Rawiyah pemikiran sing nyegerno sing bener. Banyak ulama yang pikirannya benar, riwayatnya benar yang menyunatkan berdiri ketika disebut asmane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyhur. Kanjeng Nabi itu enggak suka kalau beliau lewat sahabatnya berdiri. Tapi meskipun Nabi kurang berkenan, semua sahabat tetap berdiri. Karena Nabi enggak berkenan itu saking tawadhu'e Kanjeng Nabi, tapi para sahabat tidak menghormati Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nak lewat tetap sahabat berdiri. Kan enggak etis kan? Soalnya Nabi lewat yang lungguh tetap lungguh kan ora lucu kan? Kayak kurang takzim. Sehingga
Zaman itu riwayat, memang riwayatnya kita sampai para sahabat, kalau sahabat duduk-duduk, Nabi napa? Lewat itu semuanya terus napa? Berdiri. Paham ya iki jenenge apa hada wa qatis tahsanal qiyam. Tapi Nabi enggak berkenan. Dan Nabi enggak berkenan itu benar karena beliau ingin tawadhu. Tapi sahabat juga benar karena enggak ingin mosok Nabi ini rawuh kok biasa saja. Ini apa hada wa qatis tahsanal qiyama inda dzikri maulid syarif a'immatun dawu riwayati waria terus fatuba mengko bejo banget terus mengke mahalul qiyam sekedap kersane untuk dungane para ulama fatuba limangka ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi fatuba mengko bejo banget liman kedhe wong fatuba mengko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana apa ta'zimu mulyakno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bejo banget orang sing memuliakan Nabi liman kedhe wong kana kang ana apa takdimu mulyakno Nabi ana iku hoyat amaromi dadi puncak cita-citane wong ya marom maknane cita-cita sungguh bahagia orang yang orientasinya selalu ingin mulyakno kanjeng Nabi kados kita misalnya kados kula mulang takrib iku niate mulyakno kanjeng Nabi karena belajar fikih artinya belajar ketentuan yang digariskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora kok seneng Nabi men selawatan kok tapi ora roh halal haram, ora roh najis. Ya ribet napa? Seneng Nabi ya selawatan ya kersa, belajar halal haram ya kersa karena itu garis yang digariskan Kanjeng Nabi. Satu ba mongko bejo banget iman kedhe wong kana kang ana apa takzimuhu. Apa mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku ghayata maramihi dadi puncak cita-citane wong. Wa marmahu lan dadi targete wong. Sungguh bahagia orang yang menjadikan tujuan hidupnya dintekno nggo takzim ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.